Ijen ae, Mbah. Nggih. Napa? Nggih. Wis rasa basa, Mbah, kaya basa barang. Jenenge sapa sampean? Kami Sri. Sapa? Kami Sri. Wih, kata dhewe wong loro chemistry banget. Iso ae. Ya sampe ndok omah Ijen. Tumut putu. Putu. Nggih mriki. Sampeyan lulusan apa? SMA. SD. SD. Nggih. Oh biyen. Asik anu napa piyambak? Bapake? Pun mboten wonten. Pun wonten. Mboten. Tepak. Ah, desa chemistry. Umur sampean pira? 80. Pinten? 80. Walah, 18 paling. Kok guyang-guyu ya ta. 80 pun. Kok sampean iki iso. Pun tuwek. Ayo kok pengen delok film, Mbah. Delok film ndak filmnya apik lho, Lara Hati. Delok ah. Mboten. Alah, masalah putune kok dititipno nang penitipan sepeda. Kok dhewe iso apa pacaran gasan Pak sepeda motor, gasan Pak mobil mlaku. Kok gendongan ganti-gantian ya. Ya. Ala izin. Ala izin barang. Gak apa-apa kok golek nggon sing pojok dhewe. Maksudnya pojok burine gedung. Jadi gak ndelok. Nah ya. Lah iki kok luwe wayu. Lah kok tambah luwe ayu maneh. Kok kene kok ayu tok. Sampe sing paling ayu sapa ndek kene, Mbak? Sampean? Mboten. Sinten? Iki wau sinten? Nggih niku wau. Mau kayatun. Sinten? Kayatun. Kayatun. Wo, kayatun. Saya tak nang anu arek-arek, Mbak ya. Engko bengi jam 7 tantene ya. Wis ngene tak papake sampean ya. Ya. Delok film. Delok film wong loro ambek mangan jagung ngene lho. Jagung sing mekrok-mekrok ngono lho. Ya.